merdeka rakyat sing wis lila dadi korban dicekal kono kene mergo mbelani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake kamu akeh sing rumangsa kelangan merdeka rakyat sing wis lila dadi korban dicekal kono kene mergo mbelani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake. Yuk Bagaskoro Baik saudaraku, di mana pertemuan pelatihan pesta sudah berakhir. Terima kasih Bunda Astiasa sudah ngajak kita mewakili manajemen Yusuf dari New Bagaskoro, juga MS Audio yang lagi bertugas malam hari. Mohon maaf yang saya bercanda. Akhir kata selamat malam, selamat berpisah. Salam sehat, salam bahagia, sayonara. Sampai jumpa. Salam New Bagaskoro.